Juragan Sawi. Juragan Sawi piye to? Juragan Nawi. Nawi Juragan Nawi. Nek krunguku Juragan Yadi. Pak, lha labemu. Ngapunten, Pak. Piye? Ketekan tiyang sanes sing mboten nate kenal. Heeh. Niki njuk pripun niki? Ora tau ngerti nek rupane elek-elek kabeh. Kowe iki anakku sing paling tuwa. Nggih. Tak percaya pawongan-pawongan sing awake dhewe ora tepung ki coba takonono. Samangke to kisana. Yo, Panjenengan sinten? Rawuh wonten ing papan mriki iki mboten tanpa kula undangi. durung ngerti kondange awake dhewe. Yo, Sopo? durung ngerti kondange awake dhewe. Durung ngerti. Ketemu agek pisan iki kok kon ngerti kondange. Brandal saka alas pejaten. Oh. Wah, Iki Brandal? Brandal suratin. Sing isine sik sadurunge aku pengen ngerti sapa jenengmu. ngaku ora? Ayo aku. Ngaku. Benggol. Benggol. Sapa? Belo. Bilong. Beling. Sapa kowe? Suragobang. Suragobang. Aku Suratin, anake bapak sik mbarep dhewe. Juragan Sawi. Anake Juragan Sawi. Tolo sik nomor loro. Juragan Sawi piye to, Kang? Kupingmu krungokke ora aku mugi. Juragan Nawi. Nawi, yo. Rada budhek keterangane iki. Lah rumoyo men kale. Mayar. Ora apa-apa. Ora apa. Mindah jeneng ki nganggo jeneng abang kok meng paton mindah jenengku ki Nawi kok Sawi. Ora tak gagas. Sing penting tekaku sak kanca. Akal njaluk bondo. Sing kondange Juragan Sawi tekan Sawi. Nawi Dek. Tumeka pesandran Brandal alas pejaten. Sing intine aku sak kanca bakal njaluk bandam. Wah, penak temen ya, Pak. Kok le mayar temen ora arep njaluk. Yen kowe mung butuh mangan. Kae mburi, apa-apa ana. Kowe butuh sangu nggo udut. Tak lei mangan. Mangan apa? awak dhewe ora kurang. Ora kurang. Banjur niatmu tetep kepengin sih arep njaluk bandane Pak Nek ra kurang ngopo ndene? Gol benggol. njaluk bondo. Kabeh tumpukane. Kabeh. Halah kok penak. Bondo diriwangi golek. Kowe nek kepengin duwe bondo akeh, golek nyambut gawe. Ya iki nyambut gawe. Iki nyambut gawe. Ning nyambut Sing kepenak ya. Kepenak iya. Nyambut gawe munasar. Pengake. Gawean liyane ayo akeh to. Yang kowe iki kepengin nyambut gawe trima barang sethithik ning kepenak butuh nyambut gawe melu aku oleh. Juragan sapi. Nawi. Sapi. Pancen omong-omongane ora cetha. Nawi. Tak kandhani. Iya. Nek kowe ngrasake urip nang jagat Padang, ana ing jagat raya kuwi pepak-pepak Iya, isine urip. Generasi kahanan golek kambok tek. Saiki kowe dadi wong sugih. Iya. Kowe dadi wong sugih ki ya ana wong sing mlarat. Aku marah wis omong to, yen kowe mung butuh mangan, udut, waton ora njarah sepira butuh. Dudu watake benggol. Oh, yen ngono kowe ora kena tak kandhani. Mergane apa? Kowe wis salah mungguing. Aku sak kanca. Lho, kleruku nggon ngendi? Sing sepisan. Kowe sugih,
Iya. Benggol. Wong sugih kok tok salahke ki yo salahe. Salahmu kuwi ngaku sakon. Mergo nyambut gawe salah. kuwi. Suratin. Wong teke ngene kok kuwi jenen. Ya iso. Ora teke cetha. ngene. Iki sapa? Roro Melati. Kowe ngopo tak? Pernah apa? Iki adikku. Salah kang kaping loro. Lho, kleru meneh. Kleru. Hah, duwe anak wedok. Ayo. Ora Kang aku tak takon. Kowe muni piye? Kowe iki ndene iki arep Dan iki jalukanmu ki. Sing kene urung. Meneh. Rada rono. Kowe kena tak omongi apik-apik ora? Oh iya. Wong urung tepung kok karo anak Oh, wedok iya. arep jual jawil. Iki ki ana bapakne. Ora mung sak karepmu dhewe. Malah kebenaran nang kene iki ra iso ketemu karo wong tuane karo anak-anake kabeh. Ya nentek ta rembug apik-apik ora Dadi apa. ngerti karepku. Ditakoni dhisik. Kae sapa kae sapa? Iki genah yen putra putrine. Ya, anake wadon Juraganawi. Ya iki ora tak iki anakku wedok. Ora perlu ngerti jenengku. Kowe Kang. Awake iki ndene iki ngrampok apa incang-inceng wong wadon to? Lah iki Iki kok goblok. Bojomu nang omahke tok nggopo? Kowe iki wong dogob. Sing goblok iki ya kowe kuwi wanita tok incang-inceng wae. Benggol belong beling. Nek do arep padu lunga kok kene. kosek Nek nggon wong padu ki ora nang kene. sapa kowe? Tak pernah apa karo Juragan? Aku Suratin. Surate. Oh. Anakku mbarep. Anak mbarep. Yo. Kowe Wis ngaku nek aku tolo kok isih takon meniki pancen goboken kupingmu. yo budhek iki. asuwe. Iki tolo anakku sing nomor 2. Iki kowe arep perlu ngerti. Sing penting tekaku. Heeh. Sak kanca mung arep njaluk bondo. Bondomu tak jaluk apa bondomu tak wenehke aku? Kowe kabeh. Pisan meneh kena tak kandhani becik-becik apa. Yen kowe ning butuh mangan, butuh udut apa meneh gawean amor aku kene. Ning ora ngono carane. Ora sudi. Ya, ora sudi. Yo direke karo Juragan Awam. Bapak, Pak. Iya iya. Piye Suratin? Ngene, benggol belong beling sakran Sura Gobang ta mau. Kowe iso arep njarah raya nang kene. Ning kowe yen bisa ngalahke centeng-centeng ing sakusu dadaran Lho, Ngawi. nantang perkara. Nantang perkara. Sapa sing maju dhisik? Ya wis. Wis, Kowe kena jumuk bondone Nawi yen iso ngalahke cenengku. Centeng, ayo mangkat para nyambut brandal gawe. keparat iki. Ya tasih centeng. Tandane dhisik. Ah, Biar Pak. kok biar kowe, ha. Abang.
Woi, Sekang, mundur sekang. Ora ganggu kang. Beon. matane. Diganti kang. Yo ditendang yo. Aku iso, nek iso. Beon. Pagi piye? Oh, siap. Seneng. Yo, ngene. Biar kowe bodar. Mak, jajalan. Ora mundur-mundur. Kepiye iso ora to iki? Iki kok gebok Aku ora ketok tendang e. aku kan susah. Ngisor. Bobot dijene jeko. Kok malah gebuk aku? Aku bolong. Woi, Wong biak dasmu. Paling tidak. Kile. Balik nang kuwi. Kuwi. Tak joni. Tak joni sing tenan to iki. Semoga kowe kalian balik nang ati kena. Ora upas. Balas iki. Kelas. Kowe yang nggak gua akan balas. Goyang.